Limbukan wayang kulit Ki Sunarpo Gunaprayetna. Bintang tamu Lian Sindu karo Mbah Waluyo. Kepenakan sampean kok ya. Ya mbiyen. Oh biyen. Nduk Cahyu. Nggih, Mbah. Heeh, sliramu kepethuk pisan nang Jakarta kae. Nang Jakarta. Heeh, saiki sliramu tak delok saya tambah napa? Hah? Tambah napa? Ya ora ngapa-ngapalah, wis pokoke sing penting seger waras. Nggih, alhamdulillah sasi pasan iki mundak lemu, Mbah. Ya ora apa-apalah wong mendak lemu ya mundak babate. Nggih, kula salaman maning mboten Pak Dalang. Urung salaman lho. Wingi pun salaman ning sangune dereng. Oh iya. Wingi rak nggih formalitas nah iki rak resmine bengi. Sugeng Riyadi Pak Dalang. Mohon maaf lahir batin kula adine sok luput. Ora sok si akeh lah, akeh karo Rika. Jaluk ngapura. Iya. Ya karo jaluk pada-pada. Iki dening kowe iki mandan kemringet ki tangane ana apa ki ya? Iya, berdebar-debar nyonge. Ketone apa kowe dadi randa maning apa ya? Kemringet ki ya. Karepe Rika, Mbok. Iya. Wong jane nyong nek kudu adine biar melu bae Rika kan. Melu apa nimbrung ya? Melu nimbrung. Ya ora lah. Aku arep melu nyaut ning basane aku kadang-kadang sok kleru. Kepripun, Mbah? Nggih niki nyon sewu growol-growol lah. Anu sekakulon. Growol nek kono aku telo didang cilik-cilik campur kambil ki jenenge growol. Nggih, rat mboten saged matur alus. Growol kuwi untuk sing maju kuwi jenenge growol, Mbah. Ora aku jenenge nek growol kono aku ki telo dicacah nang kambil yo didange jenenge growol. Nggih. Sing penting kuwi mau seger waras sehat. Alhamdulillah nggih derek sowan menika wonten Kedung Mulya. Desane Kedung Mulya Dukuh Sumberja. Daleme Mas Kasil jemaat dikumpul. Pak napa Mas? Mas Kasil. Mas Kasil nggih derek sowan Mas. Ki Dek Lian jaman biyen cilikane dolan bareng ning segara karo aku. Oh. Ki Mas Kasil jemaat dikumpul karo Dek Antok karo Dek Ningsih putrane Budi Rahayu. Sing ngejak kuwi Suwargi Mas Pak Suwargi Pak Dituras. Dolan ning segara bar kuwi terus ngemi ayam ning Ketamang. Nggih. Kuwi jaman biyen Mbah niki kula Dek Antok kali Mas Kasil nek dolan niki lucu lho, Dik. Kepripun? Wedi diponthok ya to. Terus dingetenke, terus diuyuwi ndurgo dolanan di apa iki? Diogrok-ogrok terus. Nah. Siki ya sik kaya kuwi. Es gosrok. Jaman biyen sik kelingan wae aku. Oh iya jaman cilikan ngono iki pancen ngono. Dolanan ki beda karo saiki kok. Dolanane benten nek seni iki napa dolanan? Saiki dolanan HP, nom tuwa gede cilik lanang wadon saiki kae dolanan HP. Bojoku sing nang omah ki saplek usum HP ki lali karo aku. Waduh. Kok saged Esuk dolanan HP, awan dolanan HP, sore bengi turu karo aku ki dolanan HP. Lah mbok dolanan liyane rak yo ono aku yo. Kok malah sing dolanan apa sih? Bojoku yo ora setia karo aku kok. Tangi turu sing goleki HP. HP ku ndi? Nek aku tangi turu sing tak goleki bojoku. Mergane napa? HP ku go bojoku soalnya dadi padha lho Mbah, bojoku ya padha Mbah. Apa ya? Bengi-bengi iki dolan nang HP kok ora kaya ning HP Mas, ngono lho bojoku lho. Madak-madake cok nonton ning HP bareng ya to. Kok ora kaya ning HP Mas. Mosok turu ngadep HP. Ayo nembang apa siramu sing kira-kira cocok. Ana sing ngersake kangene ngati bareng iki Dik Lian. Heeh. Monggo. Wau ugi wonten apa sih? Pak Budidaya gugur gunung niki. Nggih. Terus Kembang Rawe nggih. Kembang Rawe. Kembang Rawe sing saka kulon siapa Mas? Blendrong kulon. Blendrong kulon. Nah, cocok dibawani sithik ya, Nduk. Kembang Rawe bae lah ya. Kembang Rawe. Iya. Tak kira blendronge kulon. Ya bawane saka kulon ora apa-apa Mas. Kewer-kewer. Nggih Pak Gede. Iya. Iki bawane saka kulon ku timbane Kembang Rawe. Iya Pak Gede. Iya. Alon-alon nggih Pak Gede kula dangu mboten nderek Mas Narpo niki rada deg-degan. Ora apa-apa Nduk, aku ya meng alon-alon. Nggih mboten nate nderek wayangan. Aduh, ndereke bal-balan ya. Nek kon aku nderek mobil rusak kae gek diderek. Melu ngetutaken. Ngututaken. Nggih ngetutaken Mas Narpo. Yuk. Neno. Biyen inyong sepira to Mas? Keduren kowe Oh keduren. Biyen inyong
biyen nyong isih cilik. Aku ngerti artine. Biyen aku isih cilik, nyong kira aku to. Ya, nyong iki aku. Ditresnani biyung rama. Disayang karo ibu lan bapak. Iya, disayang. Nyong digendong kewet kewer Digendong keluar klewer sikile. rina wangi nyong dililing lan diung parikane banyu masan Bawane saka kulon tibake ning Kembang Rawe mangkat so buka gendang dados. Thank you.
didekani Pak Budidaya. Oke. Kalian Pak Lurah Suwung.